Kuat ora iki aku. Ya Allah. Ya Allah, aduh nggak kuat neh. Abot men ta ya ya. Ya Allah. Ya njaluk tulung Yuri lah. Yuri ning omah ora ya? Takon ngewangi jabute lo. Engko tak kei kolake ngono. Jajal lah. Janganlah wis. Wah nyai rurung. Ya tak wis gede jale. Wis gede. Ae mati ora lawang iki. Kalau didol iki mending lumayan iki. Oh, Yuri lah kae lo Yuri. Jaluk tulung Yuri lah. Yuri. Apa? Ewangi aku nganu yuk, jabute lo yuk. Telo apa lho? Ya telo lo arep pengen nolak aku ki. Abot aku wis karo ngrah kacang arep ngunduhi. Kalau engko ewangi aku sik yu. Selak panas ram. Ya saya ya ewangi aku sik dine. Ewangi sik. Ya ayo. Aku kok njaluk tapi. Iya ya. Ayo yu. Di lho telone iki. Kuwi lho yu. Masa Allah gek ning teletongan kuwi. Yo ngene iki nggone iki yu. Blekuk kaya ngene iki. Biyen ki piye kok iso nandur telone kene iki? Kuat ora iki gane dhewe? Kuat ora iki ya, wong loro. Duh kudune yo kuat yu. Kene yu. Iya iya yo. Ayo. Tuh dua. Aduh. Satu dua. Ya Allah.